Sing penting nyambut gawe lur. Masalah rejeki serahne harus sing gawe urip. Ngene iki dhe barang di dhuwitne ya jeng angel. Arep ngopo meneh? Sing penting rak usaha. Durusi, dopeni engko pada sakate rejekine Gusti wis ngatur ngono wahi Cementing nyambut gawe lur. Kapa'ne meneh. Trimo karo dawe Gusti wae. Ngene iki butuh yo jeh angel are ditel. Gara-gara PM kalah. Gara-gara opo lah. Wis tuku pakan klerak-kleru wae. Cementing nyambut gawe wis ngono wae.